rasaku sateruse ana ning jero ati ning atimu. Lali. Jalan paling tulus. Tabru Walau kadang gawe aku gelaran, apa wae tak nampak yang menjadi pengalaman. Reso tekan usah ra ono mung elek berjuang, kudu dadi siji ora urusan, sampai pada tujuan Tuhan mengizinkan. Lalu apa? Biasanya kancane iki terus bareng mbok bari. Thank you, terima kasih Dek Nancy. Satu tembang udah Tresno tekan mati masih manten wis tak aturke.